melanjutkan acara yang terakhir, yaitu inti mau'idatul hasanah beserta doa yang akan dibawakan oleh beliau Romo Kiai Supriyono Ali Hasan dari Sidarja. Namun sebelum acara inti dimulai, saya selaku pembawa acara awal sampai akhir banyak kekurangan, kesalahan dari perkataan maupun perbuatan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari saya cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Romo Kiai Supriyono Ali Hasan, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa syukra lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi min jami' ummatihi ila yaumil qiyamah. Amma ba'da. Kaum muslimin so kaum muslimat ingkang sanget kawula hormati, alhamdulillah kula lan panjenengan saged pinanggih kalian diri pribadi kawula sedaya kala wau lumampah saking coret kodrating pangeran. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Hasanuddin, panjenenganipun Bapak Kiai Fauzi, Kiai Fauzan, panjenenganipun Bapak Kiai Mas'ud, Bapak Kiai Nur Salim, inggih panjenenganipun Bapak Kiai Jamingun. Sedaya para kiai kala wau ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala amargi tanggal jawabipun dumateng umat ingkang sanget kawula hormati. Bapak Kepala Desa ingkang kawula hormati, sak perangkatipun minggah dhateng sedaya kaum muslimin saha kaum muslimat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sanget kula lan panjenengan saged pinanggih kalian bulan Rajab. Bulan Rajab niku bulan sing wingit, bulan sing luar biasa, bulan yang agung, bulan yang tidak ada saingannya, kejawi Ramadan. Alhamdulillah kula lan panjenengan pikantuk nikmat saking Allah pinanggih kalian bulan yang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala ingkang menika mugi-mugi kula lan panjenengan pikantuk
daya kegiatan saking bulan Rajab kala wau sehingga menikmati kehidupan yang sebaik-baiknya. Langsung kemawon para bapak dan para ibu sedaya ingkang kawula hormati. Kanyono mboten dipun sangka napa malih, tapi kodrating pangeran lumampah. Kula kalian panjenengan pinanggih dalam rangka berbagi informasi. Mboten ateges kawula menika maringi pitedah napa malih piwucal. Nggih namung sekedar saling tutup menutupi, saling isi mengisi. Ingkang menika kawula aturaken dumateng Soma Wijaya. Monggo Soma. Inggih, matur suwun, Matur kesuwun sanget. kula niki dipasrahi dening panjenenganipun panitia kala wau masrah Mateng kula sak perlu nganakaken rajaban kaya niku. lah ngrembug rajaban niki wenange Kiai Raja Langit. Kawula aturaken dhumateng Kiai Raja Langit napa jane rajaban. Kawit kuncungan nganti gelungan nyong. Kawit asih umbelen nganti jenggoten jaman genah kaya niku Kiai. Oh ngono kuwi Soma Wijaya. Inggih. Men genah kebabar napa janjane sing jenenge rajaban niku. Nganti-nganti diomongaken jarene introductory man. Apa? Introductory man apa kuwi? Lah ngene kuwi introductory man bahasane bocah saniki. Lah kowe ngerti ora karepe? Nggih dereng lho kok kowe miroke. Lah wong krungu introductory man bahasa Landan iku ini. Oh ngono kuwi. Iya. Dadekno kawuningan Soma. Inggih. Introductory kuwi mau maksude agung. Nek bahasane Quran kuwi ngadzim. Oh kaya niku. Iya. Dadi angger wong menangi bulan Rajab, oh beja-bejane wong sing bisa nglampahi lan bisa ngetrapake landheping bulan bulan Rajab. Wah niku. Lah sebabe pripun? Lho sebabe ngene Soma. Umur menungso kuwi mau rata-ratane 70 tahun. Umure menungsa 75 70 tahun. Iya. Berarti kula pun liwat Kyai. Lah kowe pira? Kula pun 75 mlaku genah nggih 74. Oh ngono kuwi. Jeneng tasih urip kula Lho iki menangi Gusti. Lah niku Kyai. Ngrembug Rajab ki mau ngedab-edabi. Lah sing ngarani ngedab-edabi sinten? Allah dhewe. Sing mastani Gusti Allah iya. Angsal kula ngertos kena wae. Buka ning aring surat Taubah, surat yang ke-9 ayatnya 36. Pripun? Surat Tobat ayat 36. Ya ini kaya ngapal men. Lah ya wong berusaha ngomong jare lho ngendikane para kiai kuwi mau kitab Quran panutan kula ora ngono kuwi. Nggih. Lah iya. Dadi ngrono wong Islam kok ora pangling karo Quran kuwi ya wak ditambah gu sama dengan ora patut. Kapripun? Wak ditambah gu sama dengan ora patut. Mbok wagu kuwi le macane. Kapripun? Macane wak ditambah gu macane wagu. Tapi nek wa ditambah gu sama dengan ora karu-karuan. Oh kaya niku. Iya. Tapi Kiai tapi apa? Niki sing dikarepaken nang panitia niku kon rembug sing miroj-miroj niku oh Isra Mi'raj lah nggih. Cocok mboten niki ini Pak? Cocok? Jadi kaya nang sing nang radio ini Bu. Gini iki wonge. Sinom kula nembe 70 nembe 50 luwih. Tapi luwih 24.
Ditasi nom nembe 50 luwih, tapi lebih 24. Lah saniki Kiai lho piye? Nggih nika sih nang Gleber nika apa? Nang Gleber. Nang Gleber nika peringatan Sira Mi'raj sing bener iki maca. Lah nggih Sira Isra lho nggih kok. Isra Mi'raj. Kan berarti anu rajabane niki ngrembug sembayang. Lah kowe pinter. Lah nggih wong nah Isra Mi'raj kan merupakan anu hari jadi salat. Apa? Haji jadi sholat, gue pinter gue. Yang di melu Kiai suwen-uwen ya taiken ya. Isra Mi'raj niku sami mawon kalian hari jadi sholat. Kayak niku Kiai, iya bener. Lah saniki Kiai, kepiye? Kok kon sembahyang niku Kiai? Kon sembahyang niku jan-janing jan. Wong kula niku seprana ditambah seprene urung pati genah. Lah kowe salat ora? Nggih sembayang. Tapi kan kula kentang kingkul asal mausul miki-mikine jalar-jalarane sebab-sebabnya ora denger. Oh ngono. Nggih. Kowe didhawuhi salat nang Gusti Allah. Kowe kon uripe bahagia. Kapripun? Uripe bahagia. Oh. Urip kon bahagia, iya. Angger ora gelem salat ora bahagia. Kaya niku iya. Nggih mangka Nur niki sedulur-sedulur mriki. Jadi tujuan salat kon bahagia. Dadi angger jenengan kali kula hidup tidak bahagia, kontrol salatnya. Kenapa? Suwe-suwe mandan blenger beli ngetutna soma kok. Bu, angger kepengin hidup bahagia, salat. Lah menene kan jenengan takon. Jadi salat dengan bahagia gandeng mesti. Wong kok kepengin hidup bahagia ora nggo salat yo rampung jimpung ora bakal kelakon. Kan mestine jenengan kepengin genah. Genah kaya niki yo. Kae sing tukang adan angger wis hayang ala salat terus kepriwe Mas? Hayang halal nek bar hayang ala sholah mesti hayang halal takkan tak ya ini wis hayang ala sholah mesti hayang halal mawi angger ndelang komus bahasa Inggris kamus bahasa Inggris ya ini iya. Neng kamus bahasa Inggris malah gegirisi. Falah itu artinya sukses dan bahagia. Sukses and happy. Itu bahagia. Apa anak wong sukses orang bahagia jeprah. Anak wong bahagia. Apa sih? Anak wong bahagia kowe urung karuan iya sukses dan bahagia. Kowe kamus Inggris. Jadi kamus Inggris malah kaya mandan nyenengi ilahi. Wong bahagia urung karuan sukses. Nek wong sukses urung karuan bahagia. Nek wong salat pasti bahagia. Dan sukses. Uli amin kayo madali. Nyong deneng sembayang kami umbelen ngati jenggoten ya gentawilan beuripe. Berarti para paham karo salat. Genah ora paham.
Tung sing ngendika nek adzan dikena hayal shalah mesti ayo pada sembayang iki nggih. Terus hayalal fal ayo men sukses dan bahagia para medeni. Wonten Kiai Jiro Lur. Maaf Jiro. Pak Kiai Jamimun, Pak Kiai Nur Salim, Pak Kiai Masmud, Pak Kiai Fauzan, tambah maning Bapak Kiai Haji Hasanuddin jajal jajal apa ora? Nyong ngomong kok salah ora dibenerna dosane paron Kiai. Gelem ora gelem iku man ro'a minkum mungkaron bocah cilik biapal. Nek man ro'a mungkaron mesti kon palyuhoyen, mesti kon didandani. Lah nyong luput kok dijorna ya paron dosane. Kalian niku nggih. Dosa apa niki? Omplat. Dosane par angger kula luput dijorna bae nang Pak Kiai Haji Hasanuddin, Pak Kiai Fauzan, Pak Kiai Masmud kan beneran malah. Tapi ya ulin dena aja siki kula isin. Mungkin nang lapangan. Yuk, apa kae Mas, kae aja dirungokna kae. Sing Kang Sidarja kae dirungokna kae anu geblek. Kowe jenenge benerna wis. Bener nah ora iku ora tapi nek ningali niku genang nggih Pak Kiai nggih hayang ala shalah mesti hayang ala fal pala kowe sukses dan bahagia. Wong sukses urung karuan bahagia, duit mambra hidupnya susah jeprah. Wong duitnya sakarung, hidupnya bingung, biadan. Ini kok apa? Nah, wong duitnya sekarung hidupnya bingung, akeh. Niku takkan Pak Lurah, Pak Lurah jan jempolan kula di jan yakene si muda taruna kaya gagamen kaya niku lho. Jan temenan Lurah nembe rong periode nggih. Kon telu apa? Aja kaya kuwe kok kon telu apa? Lah, dia gari dideleng nggih Pak nggih. Anggar pancen kinerjanya Bapak Lurah ini adalah benar untuk kepentingan masyarakat dan masyarakat. Terus periode telung periode. Ya, sing amin udah Pak Lurah malah kasih ngamin kok ya. Sing amin. Pangsul maning masalah. Nah ini Kanjeng Nabi marahi kalian jenengan kabeh. Angger lagi sholat jenengan maca Rabiq bir terus warham warzuk jenengan mau sembahyang kemutan rezeki ya. Sing perangkat be Gusti Allah. Rabiq bir jaluk pangapura, warham jaluk diam. Duh Gusti kula nyuwun diemang. Terus warzuk jaluk diwehi rejab pepek wis. Jadi ngomong kalau begitu sholatnya krono harta, ya bukan krono harta memang begitu. Orang Cengkareng sono. Mang Gusti Allah senang, Nabi sendiri yang ngajarin mang gua. Kalau kita sholat kon wani sembilan maca lo bibir bar sujud terus menang. Sujud menang baik. Orang maca lo bibir li. Ya kehilangan sunnah jenengan. Disunarakan kon maca Rabiq bir jaluk di ngampur, warham nih jaluk diem, warzuk nih jaluk di rejeken.
Ighfirli warhamni warzuqni. Jaluk dibin malah pepek banget. Mung ya kuwe. Bener Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga cara nyong nih lho. Pak Lurah, cara saya ini di atas sarjana ini lho. Sunan Kalijaga. Gue piwulange nyong urung tau krungu mulang sembayang kayak Sunan Kalijaga dereng turu. Walaupun itu sukang sarjana agama, sukang IAIN apa sukang apa Gajah Mada mboten nonton. Mulangane Sunan Kalijaga kaya niki. Sajatine monggo Pak. Kaya ora Pak, kaya sune sing suwe Mas. Kalau ketemu kekasih, enggak ketemu kekasih kok desun. Malah ditambahi ora usah isin-isin, Masya Allah. Kembangan kaya gue ya. Atau malu-malu begini kan nek Sunan Kalijaga kayak ini. Top. Kali ini nggih. Sajatine salat kang sejati ora amung olahraga lan tetungga. Tanapa tuwuh ing lakune. Salat yang sejati harus menemukan laku. Lakuane apa? Ya laku ning salat. Apa to maksud ipun raga ino ning ngarsaning Gusti. Kasih paham Pak? Ya. Kaya niku nggih. Sukon mulane mboten kleru nggih. Malah bingung. Mila datang tinampa fadilah salat ipun. Ora oli fadilah ing salat. Sing dadi bekjaning gesang bekja donya lan akhiratku niki saking adaya salat ira bae kaya Mbah Pandi biasa krungu kae mau lagu sing suwe sih ya krungu kaya bingung. Pak Lurah malah kaya Norpati genah malah kowe. Lagu apa itu? Sejatine salat kang sejati, berarti ana sing ora sejati. Nek salat sing sejati, wong niki peringatan kesi Isra Mi'raj. Isra Mi'raj kan hari jadi salat. Hari jadi salat. Nyong ora ngomong napa nunggang buruk dan sebagainya. Nyong dalani pengajian tahun selawe. Tahun 1900 selawe lah ya Pak. Nunggang buruk maksudnya ya ora dadi lah. Wong namawe Isra Mi'raj ya, kan berarti ngrembug salat. Sejatine salat kang sejati berarti ana sing ora sejati. Lah salat sing sejati kepriyen? Ora amung olahraga lan dedonga, ragane diolah. Allahu Akbar. Dongane diolah Rabbil Firli. Ini beda banget. Rabbil Firli, orang kaya Rabbil Firli, Mbak. Rabbil Firli. Wah, mantep banget beli deh. Sejatine salat kang sejati ora amung olahraga lan dedonga tanpa tuwuh ing lakune. Jadi salat harus menemukan laku, salat harus dijabarkan dalam kehidupan. Bahasanya Pak Lurah, diaplikasikan dalam kehidupan. Apanya? Salatnya. Pak Lurah juga membatin, gue baru denger nih. Iya, dari kemarin udah ada katanya. Baru nih gue baru denger. Salat itu ternyata
harus diaplikasikan dalam kehidupan yen kepengin salate moh. Poin salat apa? Bahagia. Mau dunia akhirat. Dunia dhisik dong sing marai kon golek kebahagiaan dunia be Gusti Allah. Surat Al-Baqarah ayat 280. Robana atina nang dijajal. Robana atina nang de. Bidun jelas dong dunia dulu lo ngapain nyari akhirat? Action amat katanya. Campur bahasa Jakarta nggak apa-apa kan Pak Jaya? Ya lalu kemana ini dicairan bahasa Sunda mana tuh nyaho tuh nggak maksud. Ah kumah liar jadi nangke. Toka tepi. Ayah nanti Sundanya udah dia, ayah Sunda, mana seur? Alhamdulillah, no seur berang batil baru utang mah di dia mah. Ayah nu bahasa Sunda na, alah. Aku ya aku, oke? Awas, niki ngaji Sunan kali jaga baik lagi. Sajatine salat kang sejati ora mung olah raga lan dedungo ragane diolah. Allah, waduh. Dongane diolah. Akbar, ora akbar, akbar. Allahu akbar. Sirat, sirat sodegna, sirat. An'amta, ora an'amta. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil main banget ghairil maghdub dodegna walab tulit walab juga kalau ini dia lo untuk kemenangan ya jar walab dolin lah ingkang menika Bu. Jadi jenengan nggak usah bingung anak ora sarjana. Nggak usah bingung. Yang orang bisa nyekolah namanya perguruan tinggi sih juga. Sekolah pintu mengaliyah tok. Nggak usah apa-apa. Yang penting sholatnya beeng, keturun Jakarta mah beeng. Sholatnya udah beeng. Gitu loh Mas. Nyari jodoh aja pakai sholat. Bener. Nyari rezeki pakai sholat. Nyari bojo pakai sholat. Nyari apa aja lo pakai sholat bisa. Jadi kalau kita hidupnya kalau ada susahnya, nggak usah kemana-mana Pak, kontrol sholatnya. Ya, gini di kamutan, bocah TK mau nafal. Bocah TK hafal. Pawai bismillahirrahmanirrahim. Pawailul lil musallin nonton kiai niku. Nonton kiai. Pawailul lil musallin cara jawabane apa? Monggo cilaka wong kang salat. Wong salat tapi cilak sing ngendika sapa? Allah. Surat apa? Al-Maun. Ayat surat yang berapa? 114. Ayat berapa? Ayat 4. Ini ngapal diujarin orang kitab Quran panutanku dari cuma ini siapa? Jadi kayak pangling ya. Jadi biar sholatnya berbuah, malam ini kita tingkatkan. Mudah-mudahan seusai dan serampung serta sempurna palenggahan menika minimal jadi kerentek panjenengan. Sholat boleh rezeki uli bang malah diperintah Robil bir warham warzuk misi wajbur ini tambah maning wajbur nih warzuk nih moga-moga kula diparingi rezeki wajbur nih moga-moga kula ditebiakan saking persoalan rupa keng penguripan wajbur nih orang mantep jajal siwak lah. Orang memwarzuki tok ditambah wajibin barang. Yes.
sing gawe judul dioyok-oyok ya wong enan. Iya ana gambar inyong barang ya. Gambar inyong iki nom lah wong nembe 50 tahun luwe lah. Lah ingkang menika monggo para bapak ingkang berbahagia. Dalu menika kita mempelajari sol dalam rangka memperingati hari jadi sol. Bahasanya Pak Lurah hari jadi sholat. Nika gak bingung siapa mikir mikir pengajiannya jadi apa kalah jadi jenang apa jalah jan hari jadi sholat. Ya menikah enak. malah angger jenengan bar maca Rabbil firli wa bar maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdih jenengan niku kon jaluk maring Gusti Allah. Kon jaluk niku diperintah nang Gusti Allah. Siapa sing perintah? Gusti Allah. Kang ndi kuwi? Hadis riwayat siapa? Imam Bukhari. Anu keberi sanate sekang Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Iya ngono biar kepribadian nyong kan ora jawab tanggung jawab. Monggo Pak Kiai dipun semak sareng. Kitabe Ahaditsul Qudsiyah. Nang kana Kanjeng Nabi ngendika. Ya. Inna nganggo in kok medeni nganggo in Pak. Aja dari mung harpun nas bintok penak kamu, haspun nabi itu penak temen. Mesti ngomong inna itu berarti sudah betul-betul tidak mungkin salah, sesungguhnya betul-betul inna akroba min ibadi mir rabbi. Saat temene kawula ningsun nang ngarepe Gusti Allah wa huwa sajidun nalikane lagi sujud fa akhiru dunga kon ngekeh-ngekehaken donga. Jamu Rabbi Gurila, jamu Subhana Rabbiyal A'la tok. Sapa sing dawuh Kanjeng Nabi? Anak hadisnya, anak riwayat siapa? Riwayat apa? Diriwayatkan oleh Abu Musa. Sokeh. Baleni Pak. Innal ngada teman stune kebula. Ya, angger anak kula akrobu inna akrobal ngabdu mir rabbihim angger anak kula lagi ngadep nang ngarepe Gusti Allah wa huwa sajidun nalikane lagi sujud fa'ak sirud dunga kurang mantep menggonku ngotak tidokna Ahaditsul Qudsiyah. Monggo Pak Kiai ora mantap kan. Dadi kowe undi kowe maca dong. Ya. Angger nganggo bahasa Arab undi dionekna, tapi ngerone nganggo ati bae. Jaluk kabarika bebas ngono. Dari mulai urusan ekonomi, bojo dan sebagainya, anak dan sebagainya, jaluk. Sing perintah Gusti Allah, Pak. Jan temenan Gusti Allah sing perintah. Inna akrobal ngabdi mirrobihim anggerana kawula nang ngarsane Gusti Allah ya wa huwa sajidun nalikane lagi sujud apa perintahnya faktiru dunga ngekeh-ngekehaken berarti bermaca Rabbik Birli bermaca Subhanallah wa bihamdi terus jaluk kan sesuai dengan kebutuhannya sendiri-sendiri. Jaluk kebutuhannya sendiri-sendiri. Arep urusan apa ngono jaluk. Baru denger nih jangan-jangan. Tapi kan saya bertanggung jawab kalau dapat tanggung, saya bertanggung jawab. Engko ngerana luku teh bong semene temi danungnya. Tapi ngernyong ana luku teh kiai ora manang kok paro. Ini ke Pak Kiai paron anak amat. Iya wong naman ramung karon wali ghair.
Sing perintah Gusti Allah niku lewat Kanjeng Nabi man ya mangkaya nek perlu kemungkaran kon pali wayir kon didandani. Kan ora dandinya paro no ya. Ya menika. Ya sausai serampung daripada Rajaban tahun menika dalu menika rampung jenengan bisa ngraktekna. Nyong arep gawe omah. Jaluk kan Gusti Allah. Iya dong. Iya dong. Den jaluk karo sal bar maca subhana rabbiyal Abi hamdi maca jaluk nek ora bisa nganggo bahasa Arab yang nganggo dak nang ati bae li jaluk nang ati. Angger ora bisa nganggo bahasa Arab nang ati bae nang ati padahal Pak ya makduling donga kudu sengang pinter dudu. Donga bisa kabul itu bukan karena pinter tapi karena niat. Niat itu mambune nang jero ning ati, Pak. Atine jenengan gembor karo Gusti Allah boleh. Gembor-gemboran ana karo Gusti Allah boleh. Wa huwa sajidun tapi lagi sujud. Napa dereng tau Pak mireng kaya niki? Lah untung nyongen. Lah untung nyongen iki Gusti Allah jan bener Pak Kiai Haji Hasanuddin jan temenan kiyen. Lah untung nyongen, lah ora kan keban. Dadi ngorpon sembayang jenika kaya niku begitu krungu adzan gagian mangkat aku arep duwe panjaluk karo Gusti Allah kok. Mangkat ampun adzan manik jadi kepriwen kaya kuwi ya. Wong adzan iki ben nembe adzan manik. Kaya niku nggih. Mandan genah niki Pak nggih. Mandan genah Bu. Saged katampi Bu. Jadi oleh para mempelajari hari jadi sholat genah. Oh, mulane Pak Kiai oleh ngendika sholatu ngimaduddin. Sholat itu tiange agama kuwi nggo ngatur ndak kuwi dene ngerti. Agama kuwi nggo ngatur urip urip men kon bagi siki arep wong ndak siki aja ngurusi akhirat dhisik ngurusi dunia lho sing Gusti Allah marep kon Allah alga robbana atina fid dunya tidak yang ngono gari Allah ya nikah robbana atina fid dunya ya dunia dhisik ndak nembe wafil akhirat kayak gitu Pak Lurah. Yang ngono direkam yang ngono nyong seneng malah Pak Lurah. Ngono. Iya. Buat dunianya kan bisa itu begitu. Lah nyong ora buka iki jantri kari ngantuk aku tuh cuma dan geliar kok. Lah kan pada menyat. Lah mulane Pak. Fawailul lil musallin. Mongko cilaka wong kang salat tapi cilak kur ora dos tapi ora mangan maduning salat adalah kebahagiaan. Nah maning Pak nek jenengan salate kenang pawailul musallin kur ora dos tapi ora bisa ngrasakna maduning salat adalah hidup bahagia. Yes. Bahagia ora kudu karo banyak duit mambrah-mumbrah malah hidupnya orang ngaruh. Duit akeh, duite sekarung malah hidupnya bingung. Jadi harta enggak jaminan bahagia. Wis duit akeh. Bisa terjadi orang bahagia Pak. Lah nanti yang ngatur bahagianya itu nanti Allah Bu. Serahkan sama dia aja. Serahkan dia. Nanti yang ngatur Allah. Kepriye kae carane mong bahagia kae tak deleng-deleng mong kae kudune potongane kayak kiye. Kudune wong kanu nembe kan ya kudune ya sing imbang antara dunyane karo nanti dia ngatur Gusti Allah lah. Mulane Pak.
sing ngatur sing dundum sing ngatur rezeki Gusti Allah sing diperantah dundum malaikat Mika angger esuk bar subuh maca apa kowe tawasul mari malaikat Mikail yalah apa urung tahu Pak uli dadi wong anti arep entong uli dadi wong anti arepen karo malaikat Mikail ora usah nganggo iladrotin engko malah kecemplung sumur iki ya kaya bae para Jawa lah kagem malaikat Mikail ingkang ngrembag ingkang ngatur rezeki menungsa Al-Fatihah surat ayeng saged mboten Bu kagem malaikat Mikail ingkang diserahi ngatur rezekine menungsa Al-Fatihah mung bisa oh ya urung tau kaya gue lah untung ya iki Gusti Allah sing maraken nggih dadi nyong ngene-ngene kan kaya oh dadi kaya gue iya siki kula nggih wani tanggung jawab penggunaan diperantah iyalah nyong tanggung jawab titeni saja dalam tempo 4 bulan diliki ayong tandur ya iya 4 bulan ngono diliki jajal 4 bulan ekonomi bisa dilihat dilala sing dadi tukang embret dila nasi merantah kaya bae mungkin Pak delain di bakul ya dilale anak be ngono anak be wis miniatur mangana be dilale menggok kono iki kok sing ngatur malaikat Mikail amun kelalen nggih Mikail napa Malik Pak Malik nggih Mikail nggih leres nggih ampun kelalen bar subuh nggih bar Mikail apa Malik lah iki bae lah kagem ingkang ngatur rezeki kagem ngatur rezeki Al-Fatihah iku belak nah jadi nunggu keliru-keliru ya ayo nunggu nggih lah Mikail napa Malik wah ayo mbok urung tau nganti aja uli dadi wong antar tentang mbok Pak iya ya kan kawit umbelen nganti jenggoten mbok Pak kawit umbelen nganti jenggot urung tak kirim Fatihah maring sing ngatur rejek sing ngawe rezeki Gusti Allah sing ngatur mengke malaikat dilihat kondisi dan kedudukan manusia gitu loh Pak Lurah awal nih Pak Lurah penting pamane moga-moga 3 periode aja mendingin amin kepriwe insyaallah lane bener mau ali jaga sajatine salat kang sejati ana sing ora sejati kan kaya niku ora amung olah raga lan tetungga langsung direkam Pak Lurah dikenal dandangulane tanapa tuwa ing lakune kayak gitu Pak ini kan apa to maksud ipun maksudnya apa kowe raga ino ning ngarsaning Gusti mila datan tinampa kowe ora medeni mila datan tinampa fadilah mila datan tinampa fadilah salat ibu kaya-kaya ora paham karo dandang gula lah ora paham ngene lah nyong nembang sing suwenya bingung lah ya ingkang menikah Pak sekarang kita udah gitu aja loh Mas gak usah bingung-bingung loh jangan nyari ngatur nanti kerjaan nanti yang ngatur Allah nanti masalah kerja masalah jodoh ini hanya ngatur Allah minta aja sama Allah gue ini udah begini nih Allah udah kalau melihat cewek gue udah begitu aja udah gimana nih Allah tobar loh nggak Allah kan gitu aja insya Allah nanti Allah akan memberikan jalan keluar
Sehingga nanti sekarang sholatnya jadi rada gemergah. Sholat malam jam sholatnya biasa, malah kayak uling sholat kayak koyok-koyok maling mending kantor banget. Loh sembahyang kayak koyok-koyok maling. Rasakan sholat itu dirasakan dalam hati. Insya Allah lah, wah adalah kebahagiaan itu. Lah kan mestinya jenengan takon, kowe Pak Supri ngerti kan? Kalau jenengannya kan Supriyono, suke bagus orang tel takon Pak Dalang sikit. Orang tel Pak Dalang sikit anu parak iki. Suke artinya linuwe, priyo kowe lanang ana mbek anang ngaran ucapan sing luwe, ya nyong iki lho. Karepe ramaku iki lho. Ya orang tel takon Dalang sikit, apa sih manane su iki ngerti kae. Ya, suki artinya linu bagus ya kena linuwe ya pinam behat ya kena hebat yang ono priyo gwelan ono gwean anggerana bocah lanang hebat ya kuwi nyong iki karepe ramaku kan karepe ramaku lah ini lah ingkang menika Bu tenang. Jadi sekarang kita sholat udah jelas, sholat dengan bagian gandeng nang adhan kena hayang ala sholat hayang alal fal. Coba nanti anak-anak bisa lihat dalam buku tuntunan sholat, nanti kan ada maknanya ada nanti. Itu begitu. Insya Allah Pak mau tadi sembahyangnya mandan seremingan lah semringah gitu loh. Angger sholatnya berbobot wah. Nang kanan ke orang-orang nganggo lurah, camat, bupati mboten. Kaki rasi dia kok bisa ketemu karo Kanjeng Nabi. Nek kene jenengan dia camat, dia lurah, dia bupati tau ketemu ra. Nek jenengan salat bagus karo Kanjeng Nabi. Kok nang kana rika mambuning salat tu mangambar-ambar jere Dalang sikit. Gondonya arum mangambar-ambar nganti tekan maring grono Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing golek rika golati kaki rasidi anu tukang bakul tukang gawe teras. Tapi amning salat ki mau tekan maring Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi goleti malah nang ndi ki ambu ya. Oh, malah ketemu pakai poniran. Jajal iki apa to digoleki nang bupati ora tau. Pemaning Prabowo aja temen. Orang andel dijajal ngasup nang kana. Iya nang kana dijajal ngandel bae lah. Ya wis ngono lah. Orang andel ya mangga dicit. Mangga dicit mengana? Mbok kepengin mulane penting. Anggerana wong tawasul kesuwen iki kesu lagi ngapa sih? Wong kirim donga maring para syekh, para wali kan main. Aja nganggo kiai kae lah nang apa sih? Tawasule dawa banget. Wong tawasul kan niku para wali niku kan kae sing tau kirim hadiah Fatihah maring aku kae. Goleti lah. Mambu angin, dorani malah kontak wasu jora kesuwen lah. Mending kae bae sing gagian. Kenang ngene iki Pak ya. Saged katami Pak? Saged ya? Ya mudah-mudahan. Hari jadi Isra hari nyong orang ngomong Isra munggah dan sebagainya anu cinta kayak ginian lah. Tapi ketika si kunjungan nanti gelungan jula. Kali trika isi kunjung nganti gelung bapane kami disumbel nganti jenggot kaya gue banyak surat dadi pun kita. Sekarang yang penting itu Pak, insyaallah menurut logika saya hidup kan ketemu karo biung 2 tahun Pak. Sauripe karo mbah Sedah kula melu mbah. Lah wong cendane mung melu lah zaman gemian.
Beli repek dengan wis tekan di ora. Zaman biyen kan repek nggih, seniki kan mboten wonten nggih. Repek kudu ngangsu sapa retek. Angger ora babat ora sing jenenge sawah, satu seket ubin diwatu nang nyongtok ngene rampung ngene tok bola. Niku Mbak. Lho 150 ubin diwatu nyongtok. Yang ngene rampung. Yang ngerkur 50 ubin mending 150 ubin nyong sing matu nyongtok. Kok ngerana nang bane ngomong, "Ya, Tri. Pangan ora tenumpang lambe, tenumpang gawe goblok." Rampung ngene iki. Ya wis lah, pungna. Malu karo kowe lah ini nggih. Lah, pun rampung. Lah, ternyata Allah juga menghendaki bibi. Ingkang menika Pak, mboten usah ragu-ragu. Mulai dipraktekkan nanti sholat subuh, Bu. Iya, sholat subuh. Wong Gusti Allah nganti janji kok. Gusti Allah nganti sumpah, Bu. Gusti Allah nganti sumpah. Orang andel buka surat yang ke-23. Dari orang ngerti maning surat yang ke-23. Urutan 23 pertama kan Fatih, kedua Al-Baqarah, ketiga Al-Im, keempat Anis, kelima Al-Ma'id, keenam Al-An, 7 Al-A'raf. Nah, masa kan lah kok golek yang ke-23 jenenge Al-Mu'minun. Ayatnya ayat 1 lagi dengar darah. Munine kaya niki men kon genah anak ya iki. Gusti Allah nganti sumpah monggo dipakei nonton. Lah apa ya Gusti Allah nonton kiai iki ora digunakake ana sing ngono. Lho harfun taukid mu genah. Harfun taukid kan genah nggih anu sumpah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qad ablaghal mu'minun. Cara Jawa. Bosong. Cara Jawa iki. Wong mukmin bakal bagi. Qad ablahal mu'minun. Siapa sing wong mukmin bakal bahagia? Alladzina hum ana salatihim khashi'un. Sing salate khus, begitu anak rolat khusuk belis langsung. Sing nek salat khusuk wis ora kanutan apa-apa. Ya Allah ya Rabbi, kene Gusti Allah gawe aturan ora ana digopo. Salat khusuk kudu kaya kuwe, Pak. Salat khusuk wis wah. Kon ya langkah lah wong nyong ora bisa lah. Kene Allahu Akbar ya kemutan. Wong ning bocah nom Allahu Akbar kemutan lambe. Allahu Akbar kemutan apa jenengane ke papan kluyon. Allahu Akbar kemutan pernah mbok. Ngaku lah wong nyong kaya gue lah ya. Padahal Gusti Allah menjanji qad ablaghal mu'minun. Temen lah. Temen kan cara jamane busung lah. Teman-teman wong mukmin bakal aflah itu bahagia. Sing kaya apa wong mukmin bahagia? Alladzina hum ana salatihim alladzina qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Salat khusyuk ora angel ora, Pak. Masa Gusti Allah gawe aturan sing angel ya pada bae ora pas mbok. Wong khusyuke kepenak, Pak. Kepenak. Aki sembahyang Allahu Akbar kemutan pemean urung lintas yang men ora apa. Ora apa-apa. Allahu Akbar krayak-krayak kemutan. Aduh, jan aku nembe digelah. Ngene niku Pak. Allahu Akbar krayak-krayak. Jadi kemutan grimis pari urung di undang mester kene kan kemutan, Mbok. Ora apa-apa, Pak, ndak apa. Ora batal salat, ora piye khusyuk lah. Khusyuk tidak di situ tempatnya. Sepanjang panjenengan merasa sadar, merasa lagi ngadep karo pangeran, khusyuk.
Lah wondene nanti kalau sudah diyakini bahwa sholat saya khusyuk, mana dongannya diatur dan sebagainya enggak apa-apa. Apa maning Pak Kanjeng Nabi niku kan mau Gusti Allah nggih, Kanjeng Nabi ngendika. Innal ngabda idza qoma fi shalah, anggrana wong kewula lagi salat. Nggih. Anak kewula lagi salat. Wong lagi salat niku janten. Innal ngabda idza qoma fi shalah. Rafa'allahu, Allah buka jendela langit. Jendela langit dibuka. Rafa'allahu dibuka, dideleng langsung. Wa wajhahu biwajhin, dilihat langsung oleh Allah. Jadi angger jenengan lagi salat, wis Allahu Akbar, Gusti Allah mirsani sampeyan. Langsung ora perintah malaikat ra. Wong Kanjeng Nabi sing ngendika, innal ngabda, monggo Pak Kiai. Innal ngabda idza qoma bi shalah. Wis. Innal ngabda idza qoma bi shalah. Terus apa? Rafa ya. Rawa ya, innal ngabda idza qoma bi shalah. Ya. Innal ngabda idza qoma bi shalah. Rafa'allahu sing genaya wa wajahu bi wajhin dideleng langsung. Dadi rika dijeneng langsung, ora usah bingung dijeneng langsung. Apa Gusti Allah bisa mirsani wong sejagat orang itu urusan rika. Nyong tau ngerti aki nyong tahun 2019 nang aring Mekah aki pas. Kula tahun 2019 kula nang Mekah, weruh gambare Aceng nang ana yakin, Pak. Aceng sing nang RCTI. Apa Mbak Aceng? Alah cekatok lah anu jane ngerti kae. Aceng ki nang RCTI. Napa Pak Lurah sing RCTI Aceng nika? Apa? Dunia terbalik ke deneng lah. Coba lang aja kayak gue lah zaman. Nyong baru nang kana. Anak gambare Aceh lagi main. Aja. Tenang aja Pak. Jenengan dipirsani ning Gusti Allah ora salah. Nggih. Wa wajahu bi wajhin. Apa maning lagi? Wa qomatil malaikah wa aminu dongaihim, malaikat pada ngadeg pada ngamini dongane jenengan. Boleh maca robi pilih sing temata diamini malaikat Pak. Boleh maca robi pilih malah kaya mading ya ngapa sih? Selok tekan. Ya mulane ora bisa ngunduh maju ning madu ning salat temenan. Anak pada waras, rezeki lancar. Iya, sing dadi pedagang yang dilalekane wong mampir terus. Mau Gusti Allah sing ngatur, malaikat sing ngatur. Kengana iku wis mana iya mangane. Wis setoran lancar. Pun genang ya Bang ya. Gusti Allah niku mirsani langsung. Jadi ngeraki lagi sembahyang itu dipirsani Bu. Jadi ya wudu ya sing bener. Aja kaya wong ngasai piring. Padu dirasakan imam menghadap Allah. Malam-malam malah sikil berbaik ketok. Sing penting tel Gusti Allah ora butuh tel sekon diwasuh. Lah niku nggih marani pas tenan. Pas karo nyong iki. Wong wudu kok banyune mancur sih. Lah wa qomatil malaikah, malaikat pada ngadeg. Walapa. Udalah mboten kurang anu arep mirsani jenengan. Alatnya di sana super modern, Pak.
sinong kene kedeleng kabeh ning Gusti Allah bisa dilihat. Jadi ngerake lagi sholat nih di jawang Gusti Allah Pak. Sing hati-hati Pak pamaning wis parek pacule. Wong kula mon mambu wis mambu kuburan apa ning jenengan. Jangan parek pacul. Naku lama wis mambu kubur. Nyong wis mambu kubur. Bapak wis parek pacul. Ya pada Mbak. Ayo Pak. Allahnya sing mandan bener. Bu, angger arek sembayang dandan nang apa sih? Malah ora tau mar kondangan dandan, maring-maring gular kudu kok jan yakin. Rusuh banget yakin ya. Iya dong, dandan dong. Ya iyalah. Masa ini ruku nganti 2 tahun itu kumbah. Sarung nganti ngelinting. Malah-malah jan sangat keterlaluan. Salat asal nutup aurat. Nganggo kaos ya, singlet, nganggo kaos kutang. Baju pe jenane be. Iya kaos kutang ana sing ngukur nganggo kaosan. Lah asal nutup aurat itu dia bicara. Dia sing marakna nyong ngomong iki kiye lho Pak lho. Ngger kon raja biatek ya nyong ngomong nanti nyong ngomong karo rajaban ya tetep jenengan kegedak baen. Semale bulan Rajab niku walah. Berbulan Rajab nyuli ngomong malah main-maning Pak Lurah. Rika di umur rata-rata 70 tahun. Sing sek ya, sing 35 tahun kurgo turu tok. Sing telu ya 70 tahun nggih. Sing 35 tahun ki nggo turu. Sing kan gari-gari 35, dia turu dijot maning. Ya dijot maning. Sing selawe nggo pranti dolan karo menganak-anak. Lah sing nggo ibadah pur ya kan pur 10 mbok. Mulane dianakna undang-undang rajaban ganjarane lipat tekuk ya kowe mikir. Ngger ora dibantu kowe ya rikaya. Depisit cara zaman sikili ngarane apa? Depisit. Dari bae ngaji apa kan iki depisit. Kan kaya niku lah mulane ganjarane gede banget. Maca selawat astagfirullahaladzim ya sekali-kali di bulan Rajab ya astagfirullahaladzim ya dan petenteng lah orang usah sing astagfirullahaladzim minggu li dan bin adim adam nu adan khotan siron majaron malanyatan sohiron nakobran ni nakobarodur urusan kiai jor lah urusan kiai pak kiai lah ya astagfirullahaladzim minggu li dan bin adim adnab nu adan khotan siron majaron walanyatan sohiron nakobir ini nakobarodur satal mujur ya urusan kiai tika kayak gitu ya Allah muka-muka gue lagi ngampura kabeh dosane kayak bae lah sakit nggih Bu nggih tapi aja gitu engko dipraktekna soalnya gini lah aja bain-bain karo dosa gue ngalang-alangi donga Pak padane kiye lho ketutupan tuh ora tekan ora mlebu Bu aja ngarane lah dosa kan urusan kari ini gue nggih nah wis lah siki maning lagi sholat ketika disawang Gusti Allah langsung mereka ngerogi maca donga-donga sing wayu aminu ala donga malaikat pada ngamini dongane jenengan malaikat kan ana petugas malaikat tersendiri untuk bagian sholat wayu aminu ala dongain pada ngamini dongane bang sing sholat uli maca apa gue
Robi pilih kok banter temen sih. Sing tenang lah. Siki ora usah melu bacane sing sing alo ya kabiro wal anwang dicit lah. Sing genah bae sing langsung Robi pilih warkane kejburne kaya niku mawon niku. Lah kok njenengan duwe waktu, Pak. Duwe putra sing nang sekolahan kan bisa ada punya tuntunan sholat tiliki. Sekali-kali Pak Lurah lah yang modal lah. Saya mau beli tuntunan sholat yang ada terjemahnya. Sekali-kali. Nanti oh iya ya. Iya. Jadi awas. Baik itu sholat sunat, sholat wajib, boleh berdoa untuk kepentingan sendiri. Sing muliakan, ya, sing muliakan Kanjeng Nabi. Pisan maning kula aturaken, innal ngabda idza qoma fi shalah. Anak-anak kebula lagi sholat, wa wajubi wajhin dilihat nang Gusti Allah. Langsung. Terus angger lagi donga, malaikat pada ngamini sampean. Pada ndongakna muga-muga kelakon. Mulane sing bener 5 donga insyaallah, Pak. Ora usah nganti tahunan. 4 bulan yang ngene pada ngrasakna iya pancen Pak estu, Pak. Ora usah ya ora dokser wong pari beda dok. Kang Gaba ya kesuwen ya 4 bulan gitu. Iki nggih jenengan gelem praktekna salat sing apik 4 bulan, Pak. Rasakna uripe jenengan. Kasus pada beres. Nggih, Pak, dari dirasakna mana? Kasus beres. Apa maning Pak Lurah lah beres laporaninya beres. Lah jam bilang ya jam 11 selipur ya kaya nih Pak. Oh nggih lagi sujud kon ndak donga kok keperluannya dewek bar maca subhana rabbiyal a'la nggih meneng ora usah ngomong ya batal sembayange kecampuran bahasa Indonesia sih bahasa Jawa batal meneng ben jero ati ya Allah nangis malah main banget jaluk mari gudala nganti nangis yes malaikat gede laporan mari gudala mantep banget iya kalau kayak banyak pakine lebih ngerti yakin busung mau gitu nggih praktekan gitu nggih nanti hidup panjenengan bisa dirasakan tapi ya ora kowe mau bareng salate kayak gue ya senajan kurut tamatan SD ya jadi bupati ya ora kuwi aturan dunia kalian niku nggih genah nggih bon genah jadi maca donga bar maca subhana rabbil a'la nggih apa ning salat sunat malah nun sewu niki lho Pak nun ora lagi pamer kula anggere sujud nanti bisa suwe banget soalnya jenazahna urusannya akeh iki kula urusannya akeh tek ditambah bengek sama dengan jeprak malah jaluknya dalam mempeng apa-apanya gara-gara sholat bengi yakin pol banget mandi banget nih Pak mandi banget lah lagi ngarep-ngarah saniem jeneng yang nanti dilakoni mengendi ora lah ya lagi arep marah saniem lagi Jakarta dene nganti dilakoni kecemplung bumbang barang lan nggih jaman biyen kan otane sing nganggo pring nanti kecemplung lah menika insyaallah Pak salatnya ditata yang baik kalau gitu insyaallah jadi Rajaban tahun ini panjenengan bisa merasakan saya akan berusaha akan membuktikan mau sih demongna bismillahirrahmanirrahim qad aflaghal mu'minun teman wong mukmin bakal bahagia bakal sukses dan bahagia alladzina hum fi sholatihim khashi'un wong sing salat khusyuk salat khusyuk iki salat sing dirasakna
Salat kerasa di ngadep Gusti Allah, kudu lagi nglakoni kewajiban. Odo nglakoni kewajiban itu. Lagi ngadep karo Gusti Allah. Nggih, bisa dilihat penampilan mau salat masa kausan tok. Ngarmune besan mau kostok lho ora wani rika bani. Kemune besan kausan tok. Ora wani nggih, masa bareng Gusti Allah. Anu dicawang langsung nang Gusti Allah kok. Pakaian diatur. Temenan lah. Gusti Allah seneng. Pun kaya niku nanti jere kuli pada ngomong jere nang kulillahul malikul qudus. Kulillahul malikul qudus. Salah wis kaya gampang itu nantilah. Genang ya Pak nggih. Dirasakan salat. Saya sedang salat. Saya sedang menghadap Allah. Dan satu-satunya yang menjadi dambaan saya adalah Allah. Aku minta kepada Engkau ya Allah. Terus dari urusan pajak, urusan apa kayak ini mohon Pak Lurah, tenang, ada urusan pajak didekora dituti, alah gampang mesti ngatur Gusti Allah lah. Nanti Gusti Allah sing ngatur. Ayem saja. Saged katampi niki Pak? Saged katampi. Insyaallah panjenengan bisa merasakan mau jadi ya tembangannya Sunan Kalijaga menurut saya luar biasa Pak Lurah. Ya apa ada sekarang konser yang ada itu ya. Apa tau maksatipun raga ino nggih. Ning ngarsane Gusti raganina. Mila datang tinangka fadilah. Salat apa fadilah yang salat apa? Hidup bahagia. Jadi yang kepengin bahagia salat. Gitu Mas. Gua mau hidup bahagia, lu mikirin lu katanya pendidikan, pendialah, orang sama itu yang jadi standar itu hanya sekedar aturan-aturan dunia. Ya gitu. Mau tendian gula birang tiang gandrung ya Pak. Tiang gandrung itu. Tamatane SMP. Nang Jakarta melu lilike wis 4 bulan ora nyambut gawe. Bingung dheweke. Jawadon maning. Kan bingung, Bu. Wis 4 bulan ora dipegang. Bisa akhirnya nyambut gawe, Pak. Praktekna itu salate nyuwun karo Gusti Allah. Itu saksi hidup masih bisa ditakoni orangnya. Sakit kata minggi panggil, bapaknya sakit nabi, pernah hubungan asing kosong, berarti si aktif. Nah banget mau nggih, sholatnya tata, dilihat oleh Allah, nek jenengan donga, kowe kan apa tahu diamini nang ngaring-anake nang bojone ora tahu. Malaikat malah donga amin maring dongane sampean. Jere sapa Kanjeng Nabi sing ngendika wa yu'minu ala dongaihim. Wong malaikat pada ngamini dongane wong-wong pada donga. Jadi jenengan jangan benar mulai nasib yang temata saya mau sholat mau dengan yang serius. Biar saya sholatnya tidak rugi. Mulanya nggak bocah kelas SD kelas 4 pada ngomong iki fawailul lil musallin, maka celakalah orang-orang yang sholat. Kayak gitu ngomong. Celakanya apa? Orang rasakna madu neng sholat itu apa? Hidup bagi wes. Jadi agar menurut saya kalau ingin hidup bahagia sholat, tingkatkan kualitas sholat. Pun genah ingkang menika hari jadi sholat pada malam hari ini bisa dirasakan oleh kita. Jadi nanti jenengan kondur kudu genah. Ya dimengerti.
Lha iku ngerana wong arep sembayang kan kemput bilih padamu baru jenengan. Iya. Kemput niku. Mimbaini aidihim. Kang kanan kiri malaikat kemput. Aja nganti kok salate kas. Salat kas gaya gelisah, nggak usah bingung. Sekarang saya minta dengan peringatan Rojabiyah pada malam hari ini ada perbedaan, ada peningkatan, ibu-ibu, bapak-bapak dan sebagainya, putranya angel diatur sholat. Insya Allah Pak. Putranya angel diatur sembahyang. Kenyong anu kayak sembahyang. Terus tempuna karo Gusti Allah. Kula urip anu karepe jenengan kok kepriwe Gusti Allah lah. Ini teman. Apa biyen jenengan gawe proposal urip ora, Mbok? Kan mboten gawe proposal urip nggih mboten nggih. Kan urip karo Gusti Allah ya wis tempuna men Gusti Allah. Boleh nempuna lewat jalur insyaallah salat kula lan panjenengan nanti bisa mempunyai dampak positif. Kesimpulannya Pak, sholat yang berkualitas itu kayak apa? Sholat yang dirasakan. Cara nyong berkualitas, cara wong ahli fikih khusyuk. Angger sholat erika berkualitas itu khusyuk juga. Lah, sholatnya bisa berkualitas dirasakan. Saya lagi menghadap Allah, maka saya harus betul-betul merasa berhadapan dengan Allah. Insyaallah nek jenengan bisa ngerasakan kados niku salat betul-betul jenengan nanti angger ora salat rasane kayong bingung. Salat tidak ada tekanan tapi salat bukan kewajiban, salat adalah kebutuhan. Salat adalah kebutuhan, bukan kewajiban. Nek kewajiban kan nyakitin orang. Salat adalah kebutuhan hidup saya. Sehingga saya harus sholat, bukan kebutuhan hidup tapi menjadi bukan kewajiban hidup tapi kebutuhan. Saged katami Pak, saged nyong tapi mandan curiga bilola kayak bepak lah angger sholatnya ketagihan kanan-kanane kerasa lah jenengan ora tayo ya wudu biasa ya kena wudu baru wudu silak kula badhe sowan maring Gusti Allah syukur-syukur kula niki badhe sowan Gusti moga-moga ditampak terus madhep salat yang cepiji kaya niku mawon mungkin Gusti Allah ngatur kualitas salat ini. Saged katami Mas bisa diterima Mas? Bisa ya? Saged katami Bu? Jajal nggih? Nggih. Insyaallah Pak. Insyaallah Bu. Engko bapak kaya lancar apa-apa. Nggih. Bapak kaya engko ya ndelengna ibune bareng salatnya bagus. Ya, dilang ora dan bojoku tahun iki kon jan fotonya kok remekot temen iki dan. Ayo nggih Pak nggih. Iya, mudah-mudahan kelolaan panjenengan bisa meningkatkan kualitas sholat, tidak hanya sekedar mengerjakan sholat, tapi sadar bahwa sholat itu adalah kebutuhan. Kenapa kalau sholat jadi kebutuhan? Sebab sholat adalah gandeng dengan kebahagiaan. Saya hidup kalau naik lagi mumet urusannya, mesti orang bisa temata urutnya. Mesti orang temen. Khusyuk angel banget malah. Wong aki-aki susah, kon khusyuk angel repot. Lah nanti kalau sudah dilatih, nanti kehidupan tentram, damai dan sebagainya. Sholat rasanya apa maning sing wis bangsane kaya ula sing wis mambu kuburan. Kan kula pun mambu kuburan. Ya ngomahe wong mambu lemah dhewe ora kerasa mambu kuburan. Ini nggih. Insyaallah Pak Lurah masyarakat sini nanti hidupnya akan tertata rapi. Resikonya kon bayar pajak juga rikat. Bayar pajak sing bener wong pajak nggo urusannya pemerintah, urusannya rikat juga nggih. Insyaallah pajaknya juga jalan dengan baik dan sebagainya. Saderengipun kalau tutup mbok bilih badhe ingkang tanglet mangga.
Tidak ada ya? Tidak ada. Beliau ngomong ya, dia takon kemudian yang ngerti orang itu. Bukan takon juga, ketakon apa ngerti apa orang jadi mau apa kayak? Sakit kita mikir begini. Kesimpulan kalau banyak khawatir bukan ada tadi. Kesimpulan barajaban ya ditingkatkan sholat, boleh meningkatkan kepriwen. Angger nyong lagi sholat, kerasa lagi ngadep karo Gusti, kepengin di nilai nang Gusti Al. Kepengin di alam nang Gusti Al, wis kaya bae lah daripada angel-angel nggih. Nyong kepengin di alam nang. Engko Gusti Allah sing ngatur. Kae. Engko diatur nang Gusti Allah. Kan aja kayak mau, kayak kamu ya repot. Kayak gie. Nanti Gusti Allah sing ngatur. Saya ketapi nggih Pak nggih. Bagaimana kalau saya akhiri pertemuan itu? Wonten ingkang donga mboten? Langsung. Monggo sareng-sareng kita akhiri. Matur sembah suwun sanget kawigatosan panjenengan dumateng pagelaran sonten menika. Dalu menika mugi-mugi panjenengan pikantuk rembesing kesadaran. Oh ya sebentar Pak, sebentar, sedikit aja Pak, sedikit aja. Apa yang diucapkan dalam sholat itu dipraktekkan. Jenengan agi-agi sholat Allahu Akbar. Cara jalannya apa? Allah Maha. Tapi kan ada juga malah Allah Maha Agung, tapi agung gua, gedean gua, malu gitu katanya. Bis Allah Maha Agung nyatanya kerasanya nang hati ya, apalagi dengan harta yang banyak. Oh udah dah, lu kagak ngormatin gua jitak lu. Itu namanya uli takbir durung wis, nembe bisa ngomong tak, tapi urung bisa ngeterapna tak. Bahasanya Pak Lurah mengaplikasikan tak, ada mengalami ruku, nek tertambi maning dadine lah ruku, lah wis takbir karo salam bae lah. Engko enggak ana ruku anak diterapna kabeh Pak. Nek takbir tidak boleh sombong dengan apapun kedudukannya. Apapun kedudukannya tidak boleh sombong. Karena pinter, karena jadi lurah, karena jadi kiai nggak boleh. Yang agung hanya al, lainnya adalah sama. Niku jenenge merak ngedegna tak. Ora ruku kepriye sujud anak lungguh kan anak terape dewek-dewek Pak. Uli ngeterapna lungguh kepriye uli ngetan lagi sing jija. Loro mawon lah. Siji Allahu Akbar, Maha Besar Al, lainnya malah nyong gede disit. Allahu Akbar. Lu kudu ngormatin gua lo. Lu enggak ngelihat gua. Goblok lu lihat gua. Kan jenengan lebih gede dewek. Satu. Terus sing nomor loro sing terakhir niki. Angger bar kowe mesti Assalamualaikum artinya apa Bu? Moga-moga kowe selam. Kowe lho, kowe. Tapi kan bukan tembok. Assalamualaikum tembok kon selamat. Masa tembok? Assalamualaikum temboknya kon selamat. Ke wong. Ki nang sebelah lor ke wong. Siji biyung. Apa maning isi biyung, apa maning wis sedam mandi banget. Biyung. Dihormati ge biyung. Bar biyung terus ram, ora kena ramane dingin orauli. Wong Kanjeng Nabi ngomong biyung dingin, biyung, rama, kakang, adik, paman, uwa, ponakan, tangga perok. Jangan sakiti perbuatan kita 8 orang. Awas Pak. Lika sembayang mareknal. Assalamualaikum semoga kamu selam. Sing selamat gue menung. Rupane bolu biung. Rama. Apa rung tebak? Yang kayak bingung kan? Biung. Rama. Kakang. Adik. Uwa. Paman, ponakan,
tangga terek. Nang sebelah kanan. Nang sebelah kanan maning, jadi tembok maning itu wong. Tapi mbok kepengen aku lagi. Niku mohon nggih, nggo nglatih ke dicit. Jadi orang tua kita tidak boleh sakit karena omongan kita, jangan. Kan wong tua bisa kelara-lara gara-gara ngomong gara-gara omongan kan, jangan. Orang tua orang tua bapak, biu, apa sih? Harus dihormati mereka. Saking kata Pak, hormatilah mereka. Mereka adalah manusia. Kehadirannya mereka bukan kehendaknya dia, kehendaknya Allah. Ngomai wong gue perhati pada ngomai karo Gusti Allah. Gusti Allah juga ngomong, kat dilihatnya, no lihat no. Gue yang bikin dia yang ngomelin. Gue yang gue nyalo ge, kalau ngomong dikai, gue yang bikin dia yang ngomelin, kurang ajar kan? Taruh pula lo jitak lo. Kenang elang awas. Allah maha liane pad ada. Aja banjur wah bangga karena ilmunya, bangga karena kedudukannya, bangga karena tuanya anak, bangga karena tua. Kan kayak niku nggak boleh Pak, nggak boleh. Gue nggak mau sembahyang ora boleh Pak. Malah gini, kula nggak di sekolah kenang bocah kula malah batin nyong kon kalah karo kowe disit, nyong tetap ngergani bae. Siapa tahu sing ngergasinya, sing apa gue sing bujuja karo nyong malah bakul meri. Amat nyong bakul meri kan dijajal mudala kan. Mantul dijajal mudala. Aku tenang aja, ngormati saja. Orang banjur, tau, pokoknya bakul meri, orang deleng nyong ya, goblok ya, picek ya, malah aku berisik. Kenang ya Bang ya? Ya, andai kata ada yang kesinggung, bukan saya yang nyinggung, tapi aturan yang nyinggung. Kayak nyinggung ya? Tapi api ya kesinggung, api orang kesinggung ya nyong ya, ringan berarti nyong orang pajuk. Tapi sing nyinggung uduh sing nyinggung atur saged katampi Pak. Saged nggih. Lah sing genah Pak, titeni angger salate rikawis temata. Insyaallah panguripan jenengan akan tertata. Jadi angger ana wong urip sengsara, aja golek disapa-sapa, aja nyalana sapa-sapa. Salate kurang temat. Saged tampi nggih? Ya. Mudah-mudahan menapa ingkang kawula aturaken sinaosa namung sekedhik saged tampi dening panjenengan sedaya sehingga betul-betul kita bisa mempraktekkan nanti dalam kehidupan sehingga panitia adalah menyelenggarakan peringatan Isra Mi'raj ini. Isra Mi'raj ini tidak terugikan oleh ganjaran kabeh. Panitia ada ganjaran, panjenengan yang paling sedekawan ya tetap ahli ganjaran sehingga berjalan dengan rapih dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semanten ingkang kawula aturaken, monggo saderengipun kalau tutup kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala li sadatina ashabi rasulil ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotoyana kullaha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa umatina wa jaddatina wa jaddatina wa masyayikhina wa inna wa ammatana wa kulli wa khalatana azwajina wa banatina wa auladina wa dzurriyyatana wa ahlana wa jama'atina ya Allah. Nilai ibni wa murabi ya Allah. Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat wa yaqdi al-hajat. Allahumma hayyina bil Islam wa idna ma'al iman bi rahmatika rahimin. Allahumma inna nas'aluka
salamatan wa afiatan wa barakatan wa sakinatan la hadil qarya bangitna ya Allah anil bala wal ada wal ghala wal fitnah wal musibah wa suil qada bi rahmatika arhamin innaka huwalikal sudur lana tandil asmaul husna mangalimna min wa malam na'lam wa nasaluka bi asmaika allati idza tungita bi ajabta ya Allah wa idza suilta bi ya Allah ya Rahman ya Rahimul Malikul Qudus salam salimna ya Allah halu maftah malaina ababan diskon halalan wariskon taiban wariskon afingan wariskon barokatan ngindak ya Allah ala kasbin khair bi rahmatikal rahmin bi khatwilut bilah wa bilati bismillah wa bi jamali satrillah dakhultu fi kambillah wa tasabatu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala jamaah musola sirajul mubtadiin bi rahmatir rahmin innaka alim wasidur rabbana atina bid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nas'aluka bi sirri suratil fatihah. Semanten ingkang kabulaturaken lepatipun kula nyuwun hapunten matur sembah suwun kapikatosanipun kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.